Mboten ngomongaken sinden, tapi juga pendidikannya patut diacungi jempol. Oh ngono. Jadi mau orang mau nyinden, ya. Tapi pendidikannya juga terarah, ya. Pendidikannya patut diacungi jempol. Minimal kabeh sing suwen sinden-sinden Astabrata yang hadir pada malam hari ini wis sarjana kabeh, ya. Lupute sarjana pendidikan uga ana sarjana seni, iya mak iya ngestokake dawuh. Wis diaturke saiki diteruske sinden Astabrata selanjutnya, iya. Sinden yang berparas ayu dengan tinggi 180, yang mempunyai tangan yang lentik. Siapakah dia yang pernah menjuarai Miss Universe tingkat internasional? Yaitu adalah Sri Wahyuni Pesek. Semuanya ya. Dalu wong ayu. Injih, selamat malam Wilujeng Dalu Kang Mas Akbar. Jaleh lembut suarane kaya Dewi Srikandi. Matur sembah nuwun. Jadi sok kapan ngono Astabrata ngono gelar kapan-kapan ora mung wayang kulit, sok kapan-kapan gelar wayang wong. Oh, nggih cakep. Sesuai dengan paras dan karakternya masing-masing. Nek lho Srikandi no. Jajal umpamanya tak tes. Yayi ujane ngatiku Yayi Srikandi. Oh ngoten dawuh pangeran. Kula ngoten dawuh pangeran. Srikandi kecerit. Oh ngoten dawuh pangeran. Oh ngono to. Nek Kula ngoten dawuh pangeran. iya. Iya. Apa jeneng sira Srikandi wis mbobot kelawan pun Kakang? Sampun. Oh Srikandi ya. Srikandi kamber. Injih, Wilujeng Dalu Bapak Ibu, Ayo, warga masyarakat. Wakil sih yang menanyakan kamu loh Sri. Menapa nggih? Aku munggah panggung, pesek tuwun mboten. Nek mboten pesek tuwun mulih. Alhamdulillah. Merga napa to kok madosi kula niku? Napa to sing ngerti saking kula niku? Ya ditakon lho, punya menonton. Kula niku lak boten ayu to bapak-bapak, tapi kula niku ngangeni. Kula niku wah nek nyamang Mbak Sri niku, jangkel kok sedep. Kalau ngono kuwi, Mas. Oh ngono ya. Nggih. Jadi nek menurutmu sampean ki ora pate ayu. Mboten ayu. Nek disawang sedep. Nggih nyenengke. Mungkin lho ora ayu kok nyenengke. Ngono lho, Mas. Dadi nek wong ayu-ayu ngono ki kadang bosen nih. Aku karo Mbak Mega. Ayo Mbak Mega tak akoni. Tapi kok nek nyawang aku, ya seneng karo Mbak Sri dia enggak. Ono kuwi lho. Ono ya to ya. Pareko ya. Iya. Jadi umpama sedep ki umpama panganan ki apa ya? Sedep ki sego pecel. Heeh. Jadi lah nek Mega ki umpama panganan kan bergizi rawon. Heeh. Tapi Sawang ki ketok wah gilar-gilar kae. Karo gilar. apa tuh? Mau sih gilar-gilar lho. Panganan Mas, ki bahas ngoten iku to. Tapi kelemahannya nek rawon ki ora iso dimakan terus mergo daging. Daging. Lah nek pecel ki ringan, menu ringan tapi iki sedep. Dipangan isuk pantes, awan pantes, dipangan bengi pantes. Ya iya. Aku iki koyo pecel Bapak Ibu. Gitu. Dipangan sampai-sampai kan? Sampai kaya kene. Karo Mbak Sri, wah sedep lho. Wong iki sapa to sing ora pengen nyedaki Mbak Sri? Wah. Kandhane kok pasarnya boten ayu. Tapi wis to nyawang iki sapa sing ora seneng karo aku. Ora mbek. Kok terus nyedaki Mega gitu. Luar biasa. Yo, saiki iki mau ada permintaan ninggal katresnan. Sengaja Mbak Neha Ayu Silvani tidak saya perbolehkan ninggal katresnan. Mergo sampean di Astabrata itu ikonnya sudah saya juluki sebagai ratu ninggal katresnan.
tunggu-tunggu. Jenengan itu harusnya mengasih semua sinden ini kayak mengasih apa ya? Dikasih memberi lagu-lagu khusus buat sinden. Mau nek bahasa mau ratu ninggal katosnya. Kan anak sing ratu kodang kuning, ratu bubuk asmara. Nah, aku mau gawe ratu ninggal katosnya. Lah bentino ki aku tak nyanyi nek bisa apa. Jadi terasa nyanyi liyane. Berarti ninggal semuanya khusus sembang kuwi. Khusus. Jadi itu dua nek kuwi. Kaya mola kaya sinden cilik terus iki. So minggur lembah salah karo aku. Heeh. Ya wes. Sing apa? Oh ya, coba tak goleki. Sinta apa, Mega apa, Mbak Aul, Mbak Neha apa, Bupar Ratu apa. Ya. Ya. Ratu butet manggung. Iya. Ya langsung ya. Langsung digawe cara seragenan. Cengkokmu pertahankan loh ya. Oh, siap. Boleh. Oh iya. Ya. Yo, Mas Arya ya. Yuk. Hey. Nuksmo ngono Sri. Nuksmo pripun? Nuksmo iki piye ya? Mancing menjiwai ngono lho. Oh, makaten. Nek nembang ninggal katos kali iso jiwa mancing banget ngono. Ya mboten jane Mas. Mboten iso ketok muah iso menjiwai. Wah, yo tau dilakoni kok. Oh iya. Ngono lho. Ya, terus iki. Oh, jelas. Nek piye lho? Wah, main dulu. Ya. Ya. Oh, jelas.
Mbak Sri ya ninggal ke atasnya kok dadak enek piye to ki? Mboten pas ya mau. Oh, lho Pak. Nah, ya ora apa-apa. Wong jenenge nek wis ratune latihan ora pase tetep enak. Iya. Ya, matur nuwun penggemar-penggemar yang memonitor memantau channel YouTube Aska Brata Media kita sapa pada malam hari ini kanca-kanca FMA. Ya, sing absen ana ing live chat. Oh, ngono. Ibu Turyati, Mbak Febrianti, Mas Bambang Basuki, ya Mbak Naning, ya Mbak Prati Graha, ya dan semua yang tidak bisa saya sebutkan, siji mboko siji, sing wis kepareng hadir meramaikan kolom komentar ana ing live chat, room chat, live streaming YouTube Aska Brata Media pada malam hari ini. Oh ya, permintaan iki mau ninggal katresnan wis dipinangkani karo Mbak Sri Wahyuni karo Ratune, saka Pak Nandar Ayam Manggang. Oh ngono ya Pak. Ya, dilanjut ana ya kuwi Mbak Dian Mega sing saka Blitar. Oh ya, coba ngadeg wong ayu, coba kaya apa semoga ya. Selamat malam Legendalu wong ayu. Selamat malam Mas Dalang. Sehat ya wong ayu? Alhamdulillah. Berjumpa lagi nggih Mas. Berjumpa lagi dengan Dika wong ayu Dian Mega. Dian Mega siapa nama lengkapnya? Dian Mega Wigati. Oh, Dian Mega Wigati. Asli kelahiran kota Blitar nggih? Nggih. Menika samangke panjenengan ndereke masih sowan ana ing laladan Dimong Madiun. Nggih. Doa terbaik apa Cahayu, Nduk? Ayo. Nggih, mugi-mugi warga sedayanipun sehat. Amin. Rezekine kathah berkah barokah nggih. Amin. Nah, luar biasa. Saiki genti sing rada-rada musikno. Oh, ngaten. Sing lagi ngetren. Tak kon nembang sampean ora ana ya kejaba mung kesayangan ciptaan Ki Bagong Darmono. Oh iya. Mas Bagong kesayangan. Oke, kabeh mecah sepining swasana. Oh iya. Maka kanca-kanca musisi ya dicawiski sing heboh ya. Ya Mbak Dian Mega Wigati kesayangan temange. Ya, mala. Dalem iki.